Pak Kamitwa lan Pak Kolik gendhingipun Puspawarna Sigeg Godril. Oh nggih, munggah Godril disusul panjenenganipun Pak Ketua RT 1 nganti tekan 8. Nggih, monggo ingkang nusul Pak Ketua RT 1 nganti tekan RT Mbok menawi wonten nggih. Monggo kedah wonten kok mboten niku pripun? Nggih, monggo. Ya Pak Rupadi. Ya Pak Rupadi yo. Oke, monggo Pak Marjan kirang setunggal. Ya Pak Rupadi. Godril. Dumalola ya iyo eyo ya Sesuk sore sing malam minggu Mesir kowe ra bisa ketemu Mas aja ngono Mas ora ngono ngarenya Rama ya ramane dhewe watone bunga tempe tahu tempe
Pak Kamituwa sampure ajeg. Ajeg Pak Kamituwa ten mriku. Ayo. Genten sing nggo sampur nang ngarep njaluk gending. Nah. Ewon dening ora kumanan ngombe sirup ora apa-apa. Sing penting Kang Marjan ijeng nggawa sirup. Sing jenenge sirup Marjan. Ya gathuk pokoke. Ketemu aku mesti entuk sirup kok. Yo napa jalukane gending? Dalem kembang kopi. Heeh. Sing ambune sempriwing. Ji kembang kopi pundutanipun. Kopi munggahe blandong. Oh iya, kopi blandong. Renteng turut gagang cemplorot koyok seloko godhonge cung ngawe-awe marah ati padha ayam tentrem nyawang kopi atine ayam kopi gede tanturane kopi wis biasane woy abang-abang ngeteng-reteng dumpulane kopi tiba ning lemah bisa luwak iku arane
kayune jati Blandong kayune jati Yo, yo, Blandong kayu yo, jati yo, yo, yo. Blandong kayune waru nek bar blandong matane kudu turu.